Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Niki wonten ingkang tanglet tentang ilmu nggih umum, tapi jarangipun sing saged nerangaken ngeten niki. Nggih. Niki babipun keluarga sing pun cerai. Lah niku termasukipun nggih rondo menika. Rondo ingkang diceraiaken menika nggadahi yuga. Lah niku sakbeneripun senajan istri sing ingkang diceraiaken niku pun keluarga malih, namung anake niku nggih sing wajib ingkang sing ngingoni niku nggih bapak ingkang sing pertama menika. Nah niku nggih bapak ingkang kedua niku sebenarnya ten hukum boten wajib nglaksanakaken nggih meniku, termasuk nyekolaaken, termasuk pun ageng nggih ngrabekaken menika. Niku tanggung jawabipun nggih bapak sing pertama meniku, senajan ibuke pun rabi malih. Lah niku nggih, tapi wontene rahasia pun Allah ingkang menika. Basa umume lek seneng ibuke ya seneng anake menika, senajan anake nggih angsal bapak ingkang pertama menika. Tapi kebanyakan menika pun padha seneng-senenge menika, sehingga menjadi napa nggih menika tumut mbae. Lah niku nggih niku dosa sedanten baik dari ayah yang pertama menika. Niku ingkang tanggung jawab sing sak mestine senajan pun cerai nggih kudu nafkahi menika, nafkahi yuga-yugane, mergo istri pun sing ingkang diceraiaken niku pun boten enten surate, tapi yuga sampai kapanpun senajan boten enten surate tetep nggih namine yuga. Nggih, mongko menika alhamdulillahirabbil alamin ilmu niki boten sing kados umum, tapi niki umum. Mergo menika perceraian menika nggih namung enten surate. Bekas istri nika pun boten enten tanggung jawab kalian ingkang sing pertama menika. Tapi nggih meniku ingkang pertama niku nggadahi yuga. Tetep niku nggih nafkahi secara nggih disekolahaken kalian dingajekaken kalian sampai dinikahaken. Niku tanggung jawab bapak ingkang pertama sesungguhnya. Tapi lek wonten ingkang sing nggih ayah ingkang sing kedua niku, ayah sambung niku saged ngayomi sedantene menika, nggih nafkahi, nggih nyekolaaken, nggih ngaosaken, nggih maringi papan menika. Nggih niku sae-saenipun tiyang. Sesungguhnya hukum Allah nggih meniku wau. Ayah yang kedua niku wau mboten angsal nggih niku wau, tapi lek ancene dilaksanakaken sedanten menika niku sae-saene tiyang. Nggih cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.